Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalaken nami kula Farel Pahlevi Putra Arifin kalian rencang kula ingkang nami Hermanoviasari. Kita saking kelas 11 sosial kalih badhe ngaturaken sesorah babagan Sumpah Pemuda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem Bapak sekolah ingkang kula hormati, Bapak wali kelas ingkang kula hormati, ugi para dwija ingkang kula hormati, boten supe kalian rencang-rencang kelas 3 ingkang kula tresnani. Ingkang sepindah, sumangga kita ngaturaken puja lan puji syukur ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah maringi nikmatipun awujud kasarasan. Saengga wonten ing kesempatan menika kita saged makempal ing papan adicara menika supados ngramekaken dinten Sumpah Pemuda menika. Rencang-rencang lan para rawuh ingkang kula tresnani, yen kita mriksani kasunyatan sakmenika, tiyang-tiyang ingkang dimanjakaken kalian jaman, kemajuan teknologi sampun saya nginggil. Menika saya meninabobokaken kita saengga kita sare angler. Televisi sampun ngagem remote, handphone sampun gadah fasilitas utawi ubo rampe ingkang komplit. Kendaraan ingkang sampun saya lengkap lan kathah. Sedayanipun sarwa saged kita temuaken ing jaman menika. Nanging wonten ing wingking menika muncul adat enggal, inggih menika adat lumuh-lumuhan. Sedanten kegampilan ndamel kita males kangge nindakaken hal-hal ingkang dianggep angel. Yen hal menika kita umbaraken tartamtu dampakipun saged ala sanget kangge padha lan mangsa ngajeng sakpadha. Kita minangka kaum enom ugi kedah waspada penyakit lumuh menika. Penyakit lumuh menika mbebayani sanget kangge mangsa ngajeng kita. Dangu-dangu kalumuhan saged damel kita boten saged tumindak punapa-punapa nalika kita nyuduk kalian karuwetan kahuripan. Rencang-rencang ingkang kula banggaaken, pramila saking wau wiwit mangsa menika sumangga kita sing-singaken lengen sandangan lan bangkitaken semangat kita. Ampun ngumbaraken rasa lumuh ngekang kita, ampun ngumbaraken rasa males ngungkung kita, saengga kita supados generasi pengecut, supados generasi ingkang lemah lan boten saged tumindak punapa-punapa. Kita kedah saged supados generasi ingkang saged migunani lan banggaaken. Kita kedah saged supados agen pembaru tetanggan kita. Mangsa enom inggih menika mangsa ingkang luber semangat. Mangsa enom inggih menika mangsa ingkang luber gairah. Sumangga kita tumindak dumugi arah ingkang positif. Kita ndamel diri kita supados tinulat kabecikan ingkang saged nularaken semangat kangge rencang-rencang ingkang liyanipun. Mbok bilih wasana cekap semanten ingkang saged kula sampaiaken. Mugi-mugi sanes wekdal kita saged ketemu malih. Nyuwun pangapunten yen wonten salah kata utawi ingkang kirang berkenan. Kula ngaturaken matur suwun lan agunging pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.